Mongko mulya utawa ora menungso di hadapan Allah. Ora dibiji bondo dunyane, ora derajat pangkate, ora ganteng ayune. Allah dawuh inna akramakum indallahi atqakum. Sapa wong sing paling mulya derajate di hadapan Allah di antara kita, sing paling takwa. Ngaji bareng bukti nek ati duwe takwa. Wah nek ngoten yo ngaji bareng nggih padha karo golek dalan mulya mukti donya akhirat Pak Usman. Muga-muga Allahumma. Nek grup selawatan sok rengeng-rengeng. Sedulurku kakung lan putri ayo do sregep anggone ngaji kanggo sangone mati donya akhirat supaya mukti. Ngaji kanggo sangone mati donya akhirat supaya mukti. Ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ana sing gremengan ibu-ibu ke. Sangu mati kok ngaji gerek pareane Usman Ridho. Pak Kiai Syabuddin ngendikaaken sangu mati ngibadah, leres nggih Bu nggih. Sangu mati niku ngibadah. Mung ibadah piantun tulung arep ditampa ora karo Gusti Allah, gumantung gelem ngaji ora carane ngibadah. Leres? Pertanyaan mudah, Bu. Salat subuh pinten rakaat? Jenengan preso nek subuh 2 rakaat mergo ngaji. Leres? Ngaji apa ngarang? Ngaji. Bayangkan ana wong Islam nang Magelang kota, kawit lahir tekan sepuh ora tau ngaji, pengen subuhan bisa blandang 20 rakaat. Ora ngerti kok. Lho malah ana wong ngamal kok tanpa dingelmoni, cara Mbah Kiai nukil kitab akmaluhu mardudatun latuk balu, ngamali ditolak ora ditampa. Kasihan. Mung nek piantun tulung Magelang pengen mulya mukti donya akhirat mboten mandek ngaji. Ngoten lho maksudnya. Terus pripun? Sedulurku kakung lan putri lamun sira pengen mulya mukti ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni. Ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni. Ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Bar ngaji njur ngerti dawe Allah dawe Rasulullah bareng-bareng dilampahi. Allahumma. Para rawuh ingkang sangat kita mulyakaken, mugi-mugi pengajian niki ugi dadi wasilah tumurune rahmate Gusti Allah. Linangkung nang kahanan ngeten Bu. Temanggung Magelang tulung aman ora ana musibah. Alhamdulillah. Tapi ini jenengan presani tayangan berita, Masya Allah. Musibah terjadi di sana sini. Akeh takon kalih kula, Pak Usman pripun? Zaman canggih, alat deteksi bencana ada. Kenapa masih banyak musibah? Kula jawab sekeco. Sebab dunyane umure empun tuwa. Saya tua niku saya sae napa saya rusak? Persis wong tulung. Saya tua ya saya remuk kok njur. Ya nggih, isine donya menungso, ya saya rusak. Penyebabnya napa? Kanjeng Nabi dawuh,
halaktu ummati bisyai'aini. Rusaknya umatku penyebabnya dua perkara. Siji tarkil ilmi, rapatek demen ngaji. Muga-muga kanthi ngaji sareng-sareng dadi wong sing slamet kabeh Allahumma. Putra putri jenengan sisikil ngaji nang TPQ, nang madrasah, nang pondok, saya yakin ke depan menjadi generasi sing slamet Allahumma. Loro jamil mali, wis rapatek demen ngaji ning nek karo bondo mekiklik, nek Magelang ndak ngerti mekiklik. Rusake umatku merkorong perkara, sapa wae lena bakale cilaka. Siji tinggal ngilmu, loro numpuk bondo. Siji tinggal ngilmu, loro numpuk bondo. Sholli wa sallim iman ala Ahmad. Allah Allah, sholli wa sallim wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali ashabi man qad wahada. Kanjeng Nabi dawuh halaktu umati bisyai'aini, rusaknya umatku merga loro prong perkara. Siji tarkil ilmi, rapatek demen ngaji. Nang desa Islam ngaku NU ana jai ngaji jawen menyrik ati. Yu mbok melu ngaji selapanan muslimatan melu lumrah karo kancane. Lah pinggire kene iki ya wis ngojah ngaji. Zikar zikir. Salat apa salat? Salat. Nyatane seprono seprene je mlarat ae. Walah oon. Lho nek wong tulung bandane sithik utawa akeh sebeh wong melarat ora ana gebok singgol karo ngibadah. Nggih napa nggih? Nek bandane sithik akeh sugih melarat gebok singgole niku karo sregep ora lek padha ikhtiar nyambut damel karo kiai ora basa. Nyambut gawe padha ae. Allah kiyane balan dhewe. Mung nek kula jenengan ngibadah niku Bu, siji golek ana ridane Gusti Ilahi anta maksudi waridoka matlubi. Siji. Nomor loro golek sangu men slamet mulya bejo donya akhirat. Allahumma. Dijak ngaji wegah nyambut gawe lalingi. Teng mriki wonge najan bandane kadah ning uripe ora berkah. Najan bandane kadah ning uripe ora berkah. Sholli wa sallim iman ala Ahmad. Allah Allah, sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Allah Allah wal ali wal ashabi man qad hada wal ali wal ashabi man qad hada. Muga-muga pengajian niki saestu dadi wasilah diturunke rahmati Allah khususnya masyarakat tulung mriki. Allahumma. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya, ngibadah sing paling gampang ning ganjarane akeh ke wong ngaji Bu. Wong ngaji niku ngibadah sing gampang cak-cakane, enteng lakune ning gedhe ganjarane. Jenengan pinarak sak jam nang majelis taklim niku bahkan diganjar luwih utama ketimbang nindakake salat sunat 1000 rakaat. Pun nate salat sunat 1000 rakaat. Nyobi men semaput. Traweh sak witire 23 ana sing mlincur kok. Ya Allah niki. Wong ibadah ngaji, jan penak-penak wong ibadah ngaji. Urun mangkat nang kene ngantuk ya ora apa-apa to. Nggih. Wong cara merem kabeh kula malah benerang bali gasik.
Ya nggih, dugi mriki wis pasangke tratak. Niki pasangke masang dhewek. Nggih, wis tatake kursi. Pak niku tatake menapa dhewek? Tatake, dundangke, dundang kiai apa ngundang dhewek? Dundangke urun. Sing diaturi pasukatan ya Allah ya Karim. Wong ngaji. Bahkan saking mulyane wong gelem ngaji. Pokoke men nek ngaji selapanan bar men tetap semangat. Kanjeng Nabi dawuh man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahlallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge ngambah dalan golek ngilmu mongko Allah bakal gampangake dalane besok nang swarga. Allahumma niki. Mung sayang swarga karo neraka niku bedane tipis. Teng hadis sahih diterangake. Khujibatin naru bisyahawati wa khujibatil jannatu bil makarihi. Muttafaqun alaih. Neraka niku ditutup rapet. Men wong tulung aja nganti do mlebu. Allahumma. Ming tutupin neraka niku perkara sing nyenengake. Lah swarga ditutup rapet. Men hajingang rada mlebu. Nek haji mlebu haji. Nek tambah ingang ora mlebu. Ning tutup swarga niku perkara sing megahi. Tak gambarake. Pun lak ketemu. Bu. Ana wong tulung wis aktif salat 5 wektu berjamaah. Saya mboten. Mongko daleme ya rada adoh karo masjid. Saya mboten. Saya. Ning ya ana sing cepak karo masjid ora tau jamaah. Wonten apa mboten? Wonge dhewe urip. Nengke lak mati. Ya. Masyaallah. Ana wong tulung wis sregep salat 5 waktu berjamaah. Wis toto arak salat berjamaah. Guru ngangkari mangkat udan deres mongko mboten gadah payung. Sida mangkat jamaah mboten. Mboten. Esuk ketemu karo sedulur nome. Mbak mambing ora jamaah Isya. Wis arak mangkat aku udan deres mongko ora ndek payung. Awegah yen swarga ki megahi. Orang ndek payung ning begitu gamelane wis ditabuh. Mangkat wong nyilih payungan ponakane kok mun paling wis digo dhewe mlipir. Nah, wong pancen kuwi nyenengake ning aja ngomong. Nggih. Tetap masih mengucapkan selamat memperingati Harkotnas Hari Kondangan Nasional. Kula isih kondangan ngeten. Nggih. Ana wong tulung nembe kondangan sedina ronggon. Nang gedung kabeh. Sistem standing partai kabeh njukuk dhewe. Pasugatane enak kabeh. Akhirnya jukuk kabeh. Ora menak kuwi dahar kabeh. Kundur kondangan ronggon awake sayah mripate ngantuk wetenge tuwuk. Apike apa? Bubuk. Cerdas. Gak rak mapan sare adine teko. Assalamualaikum. Salam. Juyu mangkat yasinan. Aja. Ngon sapa to? Lho kae lho kidul kae. Padahal kelingan angger kono kae mesti paling-paling ya pacitane petotang sagu karo balung kuwuk. Wedange ra patek legi. Jawabe pripun? Awegah. Njen swarga ke megahi. Nggih napa mboten? Sugeng lawuh Mas Kiai. Pen swarga niku megah ya. Nggih. Ya awake saya mripate ngantuk wetenge tuwa kondangan ronggon. Nang omah kok wis krungu nang kene iki kidul kae apa manuk bala dewa ilang sayae ilang ngantuke briabak mangkat. Pancen kuwi nyenengake. Lah niku bedane swarga karo neraka niku megahi karo nyenengake. Lek grup selawatan iki sok parikan ngoten. Swarga tansah mengolawange dicawisake
kanggo sapa berarti kanggo sampean barang sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syahri wa darati al-fatayati radal alami ya uailal juhdi wal karami tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik angel lakone dane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syahri wa darati al-fatayati radal alami ya uhailal juhdi wal karami tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosa pancene gampang aja turuti godane setan sing ngajak marang kasengsaran ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syahri wa darati al-fatayati radal alami ya uailal juhdi wal karami tiket swarga regane murah Bu ngaji selapanan ke tiket swarga nggih napa nggih mbayar mboten ngono sing teko ya ajek kae to kula ndek selapanan teng Temanggung niku selikur nggen dari Sabang sampai Merauke. Sabang ke Bejen, Merauke ke Selopapang. Selikur nggon selapanan sing teko kowe aja tuwa-tuwa wis lungset-lungset kabeh. Merem kabeh ya Allah. Ora ana wajah-wajah sing sumringah blas. Wis wajah meh inalilah kabeh. Ya Allah, kok kuwi ae sing mangkat. Niku tiket swarga, monggo ora bayar lho. Salat jamaah tiket swarga nggih napa mboten? Teng ngajeng masjid ana tari angkarcis mboten? Ning sing mangkat ya ajeg to. Engkek manggone ya ajeg kok. Wong kula angger dong teng omah njuk ngimami niku Pak Kiai. Angger ngimami iki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terus salaman. Serius niteni angger mburi kula tengen ki mesti Pak Khudori. Pinggire Nur Rohim. Pinggire meneh Emat. Terus Hamim. Terus Mudi, kene Kang Tamyiz, karo Kang Kosim, Muhsinin, terus Irul, terus Din, alah kuwe. Nek piantun putri mboten tak longo nang kombongan mati ya luweh. Tapi nek sing mburi putri jamaah kakung so tak aku rarak Bali mesti ngerti. Nang pojok kene mesti Kaji Sumarni, Mbak Kaji Nur, Mbak Rondiah, Mbak Yutiah. Lekju
Mbak Rom, Atun, nom-nom iki nganu, nom-nom iki Yanti. Ya Allah. Kue tiket swarga murah ning akeh sing wegah. Hati kan rokok ke larang nih, gue sing seneng pirang-pirang nih. Mendem ke tiket rokok semang tuku pirtus, campur uyo wedus, mendel tikus, badang cecek, ndas coro. Ngono ya ana sing glegek nang perapatan lho. Walah kere. Judi online ki ya larang regane kok. Ana sing telaten, saking telatene entek-entekan ban entek-entekan gantung, mudar to. Masya Allah. Mila monggo muga-muga kempan nang majelis taklim gampang dalane nang swarga. Allahumma. Sing diarep-arep apa? Pengen bahagia dunia akhirat. Nggih napa nggih? Wong sing arep bahagia dunia akhirat ana titenane. Teng Quran Allah dawuh, qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Temen-temen wong sing arak bejo donya akhirate siji man tazakka, wong sing gelem reresik sesuci. Reresik saka napa? Saka kotoran lahir, kotoran batin lan kotoraning bondo. Kotoran lahir kenang najis kaki sesuci sak mongso-mongso ngibadah resik. Hadas cilik utawa gede kaki sesuci sak mongso-mongso ngibadah sempurna kotoran lahir. Loro kotoran batin. Lho napa batin wonten kotorane Pak Usman? Oh kebok penyakit. Jenengane napa? Penyakit ati. Sing ngendika sinten? Gusti Allah. Allah dawuh, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Nang jero ati ki akeh mala, akeh penyakit, ora ditambani nganggo tombo ati sing 5 ing wernane, penyakit ati arak tambah ngombro-ombro. Penyakit ati ini contohnya drengki, srei, dawen, open, jahil, metakil, kebuto, cakil, medit, pelit, cedil, bakil, semugih, keminter, gembagus, kemayu, mentel, menjeng, menyek, deledek, dan lain sebagainya. Nek penyakit jasmani nggak usah khawatir bu, rumah sakit megah, puskesmas berah, bakul obat anjrah, apotek ngelerah, dokter kata. Badhe nderek berobat Pak Dokter pun raosaken Bu. Padahal kula niku umur setengah wulan perih mboten sekedap niki emah pun kasep nyandak asam lambung. Mangke kula aturi obat tunjuk teratur, kula anu suntik nggih enggal sehat. Nek dahar sing sae-sae, dahar sing alus-alus kados to keramik, kaca, pun sing kasar kados to brangkal. Oh nggih. Jenengan Mbak, kula nggih padharan Pak Dokter pun kalih wulan. Mam enak sileh ora enak apa meneh, mambu wengi sileh ora wangi apa meneh. Oh niku angkatan meteng Mbak niku. Niku Dokter Usmanu ngertos. Niku penyakit jasmani, nek jenengan nggo penyakit rohani, sowan dengan dokter penyakit jasmani, dokter malah angot vertigo nih. Derek berobat Pak Dokter, loh jenengan seger niku Bu, nggih seger sing parosaken napa? Kula niku paling sugih sak RW tapi paling cetil ndak wonten kapsul anti cetil Dok. Ya ora ono to. Ah nek niku kudu ngaji tambane niku. Jenengan Mbak, kula niku paling ayu sak RT ning paling mental ndak wonten suntik anti mental ora ono. Nah, penyakit ati niku arah ilang nek gelem ngaji. Ning ngerti ya, penyakit ati sing gampang hinggap di hati siapapun lho niku. Niku jenenge hasud. Bahasane Indonesia dengki. Bahasane Perancis panasten. Kok Perancis niku? Nggih, wong anggar kenang penyakit hasud, atine wis drengki, Masya Allah. Bar panen ngarepe ngeren motor kol sedaya bodho atine ndongkol panas. Mbak Yuna nganggo kalung, klambine bledeh dhewe bingung panas. Ora nganggo anting-anting, oh dhewe langsung njaluk ngarep bojo karo muntang banting panas. Adine nganggo gelang, atine melang-melang. Terus tanggane tuku pasiro panas jaba jero. Mburine tuku parabola dhewe mangkat tuku paramek. Lho, amumet jarang lho. Nah, penyakit ati dilangi nganggo tombo ati lemo ing wernane. Ha niki kotoran batin. Yang terakhir yang ketiga, kotoraning bondo. Bu, sing kerja jenengan pados rejeki. Nggih napa nggih? Sing maring rejeki sinten? Gusti Allah. Maka ada sebagian kecil bukan hak kita.
tapi bukan hak kita, tapi untuk kepentingan agama. Gitu nggih. Mulakno dhewe kan sebagian nek wis diparing rezeki Gusti Allah ya minangka tandha syukur karo men berkah halal rezekine ditokke diresiki nganggo zakat. Pak Usman, pripun? Wong sing wajib zakat sing bandane pun sak nisab. Ya iyalah, mosok ya iya dong. Nek dereng sak nisab ya latihan zakat nganggo sedekah, ngenteni sak nisab mati kiamat kurang rong dina ora kelakon ora cedhek salawase. Ayo latihan zakat nganggo sedekah. Contone masjid dibangun urun, langgar dibuka bayar, TPK didirikan urunan, sak mampu penjenengan, ora ketung semen setunggal truk. Nah niki niku gawe ngresiki napa? Mulakno wong sing arak wong bejo iku qad aflaha man tazakka. Resik saka kotoran lahir, resik saka kotoran batin, uga kotoraning bondo. Nah, nek men gawandane bener dadi bondo sing halalan thayyibah, yo halal yo apik tur berkahi. Allahumma nggih. Amila niki ya termasuk liwat majelis niki kula nggih ajeng matur niki. Di masjid menapa Al Mutakin badhe dipun rehab ngoten nggih. Nggih, muga-muga pelaksanaan rehab masjid lancar kalis ing sambikala. Allahumma enggal paripurna Allahumma. Men paripurna ora cukup diamini tok. Ya toh? Nggih ora cukup amin tok, ya kudu diterusi ya. Niki kesempatan saya. Yo gawe golek dalan men dadi wong sing bejo. Qad aflaha man tazakka termasuk urung iso zakat secara penuh. Ayo latihan zakat nganggo sedekah. Saya beri kesempatan dulu kepada panitia untuk mengedarkan kotak amal. Monggo. Monggo. Bapak Ibu ingkang ngadah harta mangrogo duwite, sirati duit yang ngerogoh-ngerogoh hapane to. Nggih, aku tak melu ngerogoh ora hitung 100 apa pira. Nggih. Yo, suka kene Mas. Ngarep. Sholawat minta dana. Iso rum. Tawarai. Nggih. Yo. Yo, sholawat minta dana. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Mari keluarkan dana salatullah. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Demi Islam keluarkan dana. Salatullah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Gonola balak ngetokno dana. Salatullah ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Ya Allah Rabbal baraya. Salatullah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Rampung apa dereng? Oh durung. Sing nang dompet buka dompete. Mesti ora semata beli.
Harus manggo musik. Pas selawatane. Sing nang dompet buka dom. Sing nang kendit uculi. Ya aja tenan no. Sing ora nggawa nyilih kancane nanging sesuk dibelekake salatullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sing sedekah tak dongakake usahane akeh badine sing lajang cepat jodone sing rondo akeh sing akeh bojone sapa kae rondo akeh bojone sing rondo akeh sabari ngono lho kok anake pun rasakan matur nggih qad aflaha man tazakka sing nomor loro wadzakaros marabbihi cirine wong sing arep bahagia dunia akhirate wong sing lisane akeh zikir nyebut asma pangerane lawak dhewek teng kampung teng lingkungan sok ane kegiatan mujahadah yasinan tahlilan istighosah niku janjane men dadi wong sing bejo donya akhirat Allahumma malah ana wong kok lisane ora tuge zikir Kanjeng Nabi lho sing ngendika masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuruhu masalil hayyi wal mayyit rawahu Muslim perumpamaane wong sing lisane sok ge nyebut asmane Allah karo sing ora tau ge nyebut babar blas niku diumpamake kaya wong urip karo wong mati di tangga, di dulur, di kanca, di keluarga kok yasinan ra tau melu, maca Quran ra tau krungu, istighfar ya ora tau, maca selawat ya ora. Niku asline tanggane sampean, dulur sampean, keluarga sampean mayit gentayangan. Mayit nenek bodo kurang 5 dina mubeng golek utangan. Gandeng sing utang mayit mboten usah dutangi paling ora nyarutang. Masalul ladzi yadhkuru rabbahu perumpamane wong sing lisane sok gawe nyebut zikir nyebut asma pengirane wala yadhkuran sing ora tau zikir masalul hayy wal mait kaya diumpamake kaya wong urip karo wong mati lana dhewe kon ngadah zikire akeh istighfare akeh maca selawat maca Quran men dadi wong sing bejo donya akhirat Allahumma sing nomor 3 sing ora kalah penting fasollah cirine wong sing arep bejo donya akhirate, mulya donya akhirate wong sing tansah ngreksa salat 5 wektune. Muga-muga keparingan enteng Allahumma. Syukur kanthi berjamaah Allahumma. Ning kula yakin percaya sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakake kabeh pas riyaya. Leres nggih? Nggih wong nek riya salat dhewe pancen koplak anyarang. Pandemi Pak Pret. Mila ngapunten iki, ana wong Islam wonten ing lingkungan tulung. Ana wong Islam nang lingkungan tulung. Wong Islam kok sandale kala-kala ilang teng masjid utawa teng musala itu namanya musibah. Napa, Bu? Tapi musibah yang sangat ringan. Ning nek ana wong Islam nang lingkungan tulung kok sandale ora ketok nang masjid, ora ketok nang musala, itu musibah yang paling berat. Mbak, apa? Sandali aku mampilan nang masjid. Anyar, yo ora anyar lumayan. Ala musibane ringan. Katungake sesuk iso tuku sing luwih HP. Amin. Sing siji ngopo? Mbak, apa? Nek aku blas durung tau kelangan sandal nang masjid. Mbak Yuni jawab pripun? Ayo panjenengan ratu ring masjid kaya. Nggih, mosok sandal ring masjid dhewek. Lah niki. Qad aflaha man tazakka wa dzakaros marabihi fasollah. Sing ora kalah penting yaiku wong sing ngreksa salate. Muga-muga enteng lek nindakake salat 5 wektu syukur kanthi berjamaah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek dalil salat jamaah Kiai tak kira do ngerti kabeh. Senajan to Jawane. Sing Arab ya men sing ngerti men kiai-kiai wae.
Nggih, do ngerti nggih. Salat jamaah benteng salat piyambakan ganjarane 3 derajat Bu. 17 ngerti kabeh. Saking ngerti nanti apal, saking apale nganti nglothok, saking nglothok ora katut. Lah nek wis nglothok lan ora katut. Nggih, nggih. Salat napa nek jamaah? Ya isya, subuh, zuhur, asar, maghrib. Monggo sareng-sareng. Bu. Lajeng pengajian niki nyadran, ngono nggih. Kegiatan sing biasanya dianakake sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan. Cara bahasane tahun Hijriah niki bulan Syakban, nek cara Jawane sasi Ruwah. Mangsane wong tulung dong ngrumat arwah. Saiki awak dhewek sukses, saiki mulya ana sing luwih dhisik labuh rekoso. Terus harus kita ingat jasa-jasa beliau. Ana yang dadi lurah, yang dadi camat, dadi kiai, biyen ana sing rekoso dhisik. Apapun alasannya, mbah kula jenengan sami, buyut kula jenengan sami, sing luwih dhisik labuh. Tiang sepuh kula jenengan sami adalah orang yang sangat berperan sehingga kula jenengan dadi wong sing sukses. Nggih napa nggih? Lah nek biyen rekoso merjuangake anak putune, yo saiki wis sedo, yo anak putune wis mulya, mergo ana sing rekoso. Kok yo sing nang alam barzah kok rekoso terus, lek putu ora genah to jenenge. Nggih napa nggih? Piye supaya ahli kubur jenengan mulya, mula ora ketung secara seremonial bareng-bareng dianake kegiatan dan sakplu kirim donga dateng para ahli kula jenengan sami. Leres mboten? Karena mendoakan apa meneh kok nganti sing jenengane ana nasabe, garis keturunane sesama muslim mawon tidak ada batasan waktu. Artosipun dos pundi? Apa meneh karo wong tuane. Nek bekteni wong tua ora mentok pas sisik sugeng tok. Nek cara wau Qur'ane diwaca, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sakwise awak ndewek siji manembah ibadah mligi mung golek ridane Allah, yang kedua yo diterusake kon apik utawa mbekteni wong tuane. Dan ini tidak ada batasan waktu. Urip yo bekteni, wis sedo yo bekteni, cuma nek isih sugeng lek bekteni jangan luwih preso, nek wis sedo lek bekteni nganggo donga. Kados wekdal menika kegiatan niki secara kebersamaan ketok guyub rukune. Oh dhewe iki ternyata duwe ahline sing biyen merjuangake dhisik, sing saiki wis do kapundhut. Ayo bareng-bareng didongakake. Ya nek teng desa teng mriki nggih alhamdulillah isih mlaku nyadran. Iki jane ming ngoten niku, men do kelingan labuhe kasepuhan. Anane wong saiki mulya ana sing luwih dhisik rekoso. Nggih napa nggih? Dan pengajian ngeten iki uga ngiras pantes syukur datang Allah Subhanahu wa taala, di antara doa-doa kita diijabah alhamdulillah. Bengenane sasi Recep lak ndonga to. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wasabana wa balighna Ramadana, wasabana wa balighna Ramadana. Niku saking hadis. Niku Kanjeng Nabi mulangi. Nek ngadepi bulan Ramadan lek toto-totoke kawit Rajab. An Anas bin Malikin radhiyallahu anhu qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala Rajab qala Allahumma barik lana fi Rajab wa sa'bana wa balighna Ramadana, rawahu Ahmad. Sahabat Anas bin Malik ngendika sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu masuki bulan Rajab senantiasa berdoa, ya Allah mugi paring barokah jenengan dateng kula nang wulan Rajab. Apa barokah? Cara Mbah Kiai al barokatu ziyadatul khair, barokahke mundake kebagusan. Kanjeng Nabi kon kurangane apa apike, isin njaluk mundak apike, apa meneh kula jenengan sing ora apik. Wa sabana sasi saban ya mundak apike. Allahumma lanjut niki dungane sing wis ora dijabahi wa balighna Ramadana.
lan mungkin ndugekaken jenengan dateng kira ya Allah ditemokake wulan suci Ramadan. Allahumma arak ketemu alhamdulillah. Remen napa mboten? Remen nggih. Man fariha bitukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran. Barang siapa merasa berbahagia dengan masuknya bulan Ramadan, lek bahagia mergo harak poso, harak salat jamaah, harak traweh, harak ngibadah sanesipun harap awake masuk neraka. Allahumma maka termasuk pengajian akhirus sanah nyadran ngeten iki termasuk wujud syukur kepada Allah. Sekedap malih kula jenengan badhe ketekan tamu agung. Nek Kanjeng Nabi nggambarake syahrun azimun syahrun mubarakun. Sasi Ramadan ke bulan agung sing kebek kaberkahan. Kebek kaberkahan. Masya Allah. Mula dhewe syukur nang ngersani Gusti Allah. Yakin percaya sing rawuh ngaji pengen mlebet swarga sedaya nggih napa nggih? Allahumma tak matur ibu-ibu riyen, Bu. Ibu-ibu pengen mlebet swarga sedaya. Allahumma umpama jebul swarga ra pengen leboni sampean ajeng pripun? Ya, sik tak baleni. Bu. Kae seneng mriko. Bu. Ibu-ibu pengen mlebet swarga sedaya, Bu. Allahumma upama jebul swarga jan ra pengen leboni sampean ajeng pripun? Nangis, menangis tidak bisa menyelesaikan masalah, guys. Harak nangis. Saya tak takon bapak-bapak, tegak angger takon iki mesti nyeteter kae. Bapak-bapak pengen mlebet swarga sedaya, Pak? Wah, weh. Allahumma upama swarga jebul ra pengen leboni sampean ajeng pripun? Pak Usman pripun? Jenengan tak pengen mlebet swarga ya iyalah masa ya dong. Ha nek swarga ra pengen leboni sampean ajeng pripun? Tenang-tenang saja. Lon malah gek duwe ngilangake kepinginan pengen mlebu swarga tak ilangake. Aku gek ra pengen mlebu swarga ning agek golek cara piye justru swarga pengen leboni Usman Ridho. Ngono lho. Saged Pak Usman wonten hadis nerangake. Al jannatu mustaqotun ila arbaati nafarin. Bu, surga itu merindukan 4 golongan manusia. Bu, rindu dan dirindukan itu mutu yang mana? Kurang kompak. Rindu dan dirindukan itu mutu yang mana? Mantap. Pak, swarga niku ngangen-angen 4 golongan yang menungso. Pak, kangen karo diangen-angen ke moncer pundi, Pak? Diangen-angen. Wong tulung kangen banget karo adine sing nang menawa. Jul adine ora kangen babar blas, merongos sampean. Nek sampean diangen-angen moncer sampean. Mas, apa Mbak Yuke muni arak tindak rene kok urung rawuh ya, Mas? Awan paling onan ya. Heeh, wis diangen-angen to kawit esuk. Awan, Mas, apa meneh? Lho ki Mbak Yu ki kok menyang tindakne kok urung tekan kene ya, Mas. Sore paling. Oh, nang. Wis angen-angen. Begitu teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sikep mati megap-megap kok mati to. Walayu sehat to, Mbak? Alhamdulillah wis tak angen-angen ket esuk sampeyan Mbak. Alah, masyaallah moncer Mas. Wis kono lek diunjuk ya terus ngombe. Alhamdulillah. Wong diangen-angen ke moncer. Lah Kanjeng Nabi ngendikaaken surga merindukan 4 golongan manusia. Sapa wong sing diarep-arep swarga? Yang pertama ngendikane Kanjeng Nabi talil Quran, wong sing demen maca Quran. Nah, do dipikir kiambak termasuk rombongane apa ora? Aku ora melu mikir ndak tipes. Pak Usman, pripun? Alhamdulillah kalau nggih saged maca Quran namung surat Yasin. Pengumuman surat Yasin belum pindah alamat, masih Al-Qur'an.
Kula saged mi surat Ikhlas mboten napa-napa, tlateni mawon Mbah. Surat Ikhlas ya Quran kok. Wong mepete surat Yasin ra iso, surat Ikhlas ra iso. Anane mingso Fatihah. Fatihah mboten mentok Quran malah Mbah Kiai umul Quran, mbokne Quran. Jadi cara kitab niku nek cara Quran niku 30 juz dilumpukake diringkes dadi surat Fatihah. Surat Fatihah ringkes meneh dadi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ringkes meneh dadi ming huruf ba. Ning ora entuk keranjingan buka ngaji monggo kita bikak kanthi waosan ba. Nah ya sampluk malaikat malah. Bahkan nuwun sewu Al-Qur'an niku 114 surat. Surat yang paling ampuh niku jebul Fatihah. Nek wong tulung pengen ngetes ampuhe Fatihah gampang. Ana wong tulung senengane ngunjuk wedang kopi nas gidel panas legi tur kentel. Wis gawe adonan nang cangkir gedhi, nggodhog banyu, mulem jadi jarang mulak-mulak sok juos baul. Arabica. Wah, selek arak ngunjuk nih panas jarang mulak-mulak. Nek pendang adem wajake Fatihah ping 7 langsung adem. Ra percaya praktekake. Pripun? Ya mulakno nek ndang kepengin ngunjuk ning isih panas wajake Fatihah ping 7 langsung adem wong suwi to. Pak Usman, pripun? Kula saged maca Quran, alhamdulillah. Ning mboten ngerti artine, ora apa-apa. Mboten napa? Ora apa-apa. Kanjeng Nabi dawuh hadis tunggilipun, Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Kowe maca Quran, fa innahu monggo satunihu Al-Qur'an iku ya'ti yaumal qiyamah, nek dina kiamate teka syafi'an arak nulungi, arak nyafaati. Marang sapa? Li ashabi. Marang wong sing ahli maca. Oh, tadi mboten napa? Ora apa-apa. Wah, kula masalah mun nate mireng teng radio Pak Usman, maca Quran niku mboten ngerti artine percuma saja. Pateni radione. Tak pateni nggih pejah Pak Usman, sak style muni meneh, padha meneh, banting sak remuke, nek wis ana suarane gek dihadiahi Fatihah. Ila hadrati radio goblok Al-Fatihah. Jangankan yang membaca, Bu. Kok ora lek ganjaran. Mepete ana piantun ora iso maca Quran babar blas, yo ana maca Quran kersa mirengake kalih mendel wis lek ganjaran. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Quran pas diwaca jenengan midhangetaken bacaannya dan kamu diam maka akan mendapatkan rahmati Gusti Allah. Allahumma niki siji talil Quran, terutama ngenjing di bulan Ramadan budayakan tambah sregep lek tadarus Al-Qur'an. Nek upama ora iso maca mirengke wong tadarusan oleh ganjaran ning syarate mendel. Yo ngrungokake wong tadarusan di ora iso maca Quran ning crigise ora dadi. Mendel, maka akan mendapat rahmati Allah. Allahumma. Bu upama jenengan kon pilih-pilihan mirengke wong maca Quran karo mirengke wong padu remen pundi? Mantap, maca Quran. Nek piantun tulung nek teng pasar pundi? Bon Polo. Paling cepat ring Bon Polo. Ora ring rono. Oh ya Bon Polo. Wong tulung arak pasar Bon Polo zaman semono urung ana kendaraan tindak. Ana wong tulung arak nang pasar Bon Polo. Wis gendong dagangan. Urung nganti tekan pasar, tekan pinggir pasar ana wong maca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim.
wong tulung arak tindak nang pasar Kebon Polo wis nggawa dagangan rung nganti tekan pasar ana wong maca Quran dagangane glethakake yuk mirengake njaga nang ngarepan apa bablas teng pasar kok rembogane beda karo mau ya bablas asline ngoten niku oh kamu ayo kuwi asline ngono kuwi ki ngusik-usik ana wong tulung arak tindak nang pasar Kebon Polo wis gendong dagangan metu saka omah let patang omah ana wong padu rame nyebetke laku men ra krungu pak alon-alon men mudeng karepe alon-alon kepo berarti ya. Yang pertama orang yang sangat dirindukan surga adalah talil Quran wong sing demen maca Qur'an. Yang kedua hafidil lisan wong sing pinter ngreksa lisane. Lebih-lebih besok di bulan suci Ramadan. Kanjeng Nabi mengingatkan kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju wal atus. Jebul okeh wong poso nang wulan Ramadan ning ora oleh ganjaran badi ngelih karo ngelak. Kok saged wong posone nutuk glendengi ngebut. Jamaah sregep padu mantep. Hati-hati dengan lisan. Terutama di bulan Ramadan. Lisan ki pancen ora amba. Dukur 20 cm ora ana, mengo tekan Kalimantan. Wah, anakku nang Kalimantan saiki sukses. Mbiyen ngeri ke awal nang kono, saiki sukses. Wingi Bali numpak kendaraan Pajero. Hangon aku sing nomor 2 nang Batam usane warnet ya wis sukses. Warnet apa to, Mbak? Warnet iki karo martabak gurih warnete. Ragilku ki sing pungkasan aku Tangerang direktur perusahaan, Mbak. Wah, kawit kapan? Oh, 2 bulan yang lalu diangkat. Bayarannya oke. Direktur ya oke to. Pabrik apa? Saka Untu. Semene ngucap tekan kono doi. Hati-hati dengan lisan kita. Terutama mohon maaf kaum ibu-ibu. Karena ya saya juga memaklumi. Kaum wanita banyak bicara karena kaum wanita disebut kaum Hawa. Hawa ke mengopo mingkem. Hawa mengo. Kaum pria lebih diam karena kaum Adam. Adam ke mengopo mingkem. Mingkem. Ini realita kehidupan yang ngono. Bu, piantun kakung nek takoni siji jawabane ya siji. Sekondi Mas, warung tua apa toh? Rokok wis. Niki kaum Adam, kaum mingkem. Ning tan gocapo kaum mengo. Takoni siji jawabane 17. Yakin? Kasih Mbak sekondi Mbak saka pasar saiki regane wis mundhak lho saiki. Burung pojok wis mundhak padahal njusane pembeli kan raja toh. Ayo to Mbak, nek ngenyang lek kudine ya oleh dinyang kok merengut kok garu langit ora mangkelake. Mari stres. Tapi nek nggon Mbak Siti kae wonge sumeh tur ya rada miring regane. Nek regase ora ana barange. Hawe kendala saiki banjir wingi to, pengiriman lah angel saiki. Banjir to, hamal pesawat gikal ndak ngerti Dek. Takon saka ngendi kok tekan cerita pesawat iki gek apa no? Oh kaum mengo. Ya Allah. Jajal Pak. Kondak enggak piantun putri. Trigis ya. Masuk lokasi preso dekor apik langsung Masya Allah jos nek ki Mbak. Ngono aku sok anak nomor 2 dekor iki. Sekondi ya Mbak, engko tak koke jero jajal ki sekondi. Ning larang ya Mbak, yo to naragana rupa. Jajal. Mlebu lokasi kok weruh dekore menceng, wis langsung cacat. Lah ketok nek dekor saka Jambon iki. Menceng ngene kok isih dinggo mbok digawe isih digawe ora ragat ning Kakang omong nih. Wis maju terus salaman karo nganteni. Wis weruh nganteni sing kakung ganteng tegik sing wedok nyelekuti muni. Mbak apa ora imbang blas ya. Oh iya. Kok ya. Halah paling yo gek ndelengi iki pas beleken ya iya. Mosok mak lampir rasa Sahrini. Genten ngantene wadon ketok. Wah, ayu blingah-blingah. Sing lanang ugla-uglo lek muni. Alah nduk dipek datuk mari kok ya gelem. Mbok mingkes kok tulung idul kono oleh sing mereneng. Wis, bar nyonto nganten maju ring prasmanan aku wis tekas. Wis, Mbak apa sing digawe ya wong sugih ya Mbak kayane. Sugih iki. Sugih kok cetil. Piye to? Lah ngiwaki ngrisi iwak kok sak upil-upil.
Hane upile semono yo iruke sepira? Sosok ngarang ae. Wis maju meneh. Kerupuk rapatek mulai dipaido. Aduh, bahaya. Wis maju, wis snack. Aku jual lemper njak tulung, Gusti tak icipane ndak gelo. Maksudnya priye? Ya kira-kira lemperke mbrangkang apa menek. Maksudnya priye to? Nek isi daging brangkang, nek isi ampas klopo menek. Bareng ngono dicipi. Brangkang, aku jual loro tak go bali siji. Ya Allah. Wis ngomong go berkat sisan ya Allah. Niku kaum Hawa, Pak. Yakin nek piantun kaku nek kondangan ki 1000 bahasa diam. Preso dekor apik di sawang mesem. Dekore ndongklek ora daru-aru wong ora melu mbayari kok ribet. Nganteni kok sing kakung, sing wedok ayu, sing kalang ugla-uglu apa den jodoh. Panganane enak ya pangan, ora enak tinggal udut nah. Masyaallah, Bu. Sepisan malih mari wong sing diarep arep swarga hafidil lisan, wong sing pinter ngreksa lisane. Ngoten nggih? Nggih. Yang ketiga, wong sing diarep arep swarga ngendikane Kanjeng Nabi, mut'imil ji'an. Wong sing ngenehi pangan marang wong sing kengelien. Orang yang lapar. Mila ngenehi buka kepada orang yang sedang berpuasa, pahalane diganjar kaya sing nglakoni poso. Cuman ra entuk njo sak karepe dhewe. Wah aku ran poso Ramadan sing penting mbukani wong lak ya rampung perkarane pret ra dadi. Lah niku mut'imil ji'an. Onten sing maknani mut'imil ji'an iku sedekah tepat sasaran. Ngono lho. Mut'imil ji'an ki maknane ana sing muni sedekah yang tepat sasaran. Mula wong tulung nek pengin sedekah tepat sasaran, mumpung masjid arek direhab, ayo salurke nang Masjid Al Mutakin. Lah ngono to? Kuwi jenenge sedekah tepat sasaran. So nek Masjid Al Mutakin wis dadi, kok isi arek sedekah meneh gawa teng Nayu Pondok Pesantren Al API Al Haramain, pengasuhipun sing gek pidato. Sasi Sawal insyaallah badhe bangun asrama putra teng pinggire pondok sing lama. Ini nyun berkah pangestunipun, boten nyun sumbangan, nyun pangestu mawon. Pontene ana sing mireng kok njosuk hamba Allah dari tulung semen 1 sak, alhamdulillah. Ora ya berarti innalillah ngono. Ya. Bu, yang keempat wong sing sangat dirindukan surga ngendikane Kanjeng Nabi was-shaimina fi syahri Ramadan, lan wong sing do poso nang bulan Ramadan. Alhamdulillah. Bahkan Kanjeng Nabi ngendika ngeten, lau adzinallahu ta'ala lis samawati wal ardi anta takallama laqalata busra liman shoma ramadhana bil jannah. Seandainya Allah memberi izin kepada langit dan bumi untuk berbicara, ngesuk nek ulan Ramadan teko, langite ngomong pidato, bumine yang ngomong pidato, busra liman shoma Ramadhana bil jannah. Bejo kemayangan wong tulung sing poso Ramadan, sebab dheweke bakal dipanggokke nang swarga. Allahumma niku. Neng nek diwalik ya padha ae. Cilaka wong tulung sing ora poso Ramadan mesti dheweke do mrongos nang neraka. Ngono lho. Niki. Mila monggo Bu, wektu isih ana. Alhamdulillah. Tapi apapun alasannya urip nang alam donya diwatesi. Wong Jawa ngilingke ngeten. Urip pisan. Mapan. Amblek tak tinggal bali. Ing donya tan lami. Gesang nang donya sepisan tur mboten dangu. Nek pun rada meram-meram rada pucet ke paling ya kemis ngarep nang. Bodho poso seminggu. Ing mengkone sira tinimbalan suwan marang
pangeran mbuh kapan mangsane awak dewek sak mongso-mongso bakal kapundhut sowan nang ngersane Gusti Allah. Artolan bandanipun tan bisogi nawa mati duit karo bondo ning golek nganti ngoyo. Ana sing nganti tegel ninggal salat 5 ning kabari wonge ora teko. Ana sing tegel karo sanak, tegel karo tangga, tegel karo dulur, tegel karo kanca, ditumpuk nang tulung tinggal mati ora di syukur. Lho ngeri nek dipikir. Asing beton apa? Kejawi amalira ingkang wis kelaku. Sing digawa ngamal ingkang sampun kula jenengan lampahi. Apik ge sangu mati, laku Allah ya ge sangu mati. Aja dikira nek apik ge sangu mati, Allah tinggal nang tulung penak temen. Datan pilih jalma mati mboten milihi. Malaikat ora kudu milih sing wis tuwa utak watuk. Justru sing pun utak watuk sae dongake panjang umur, insyaallah kena ge mbantu pos kamling. Loh, maling niku wong paling wedi ana wong lara ning lara watuk. Wis ora nyolok, lap ngoten. Lha nek wonten piantun tulung watuk mboten usah tambahake demi keamanan bersama. Tuwa enom lanang wadon kabeh nglakoni wangsul asalmu lanyo gung asing sepos mau harus melu-melu ngelek-eleki kok. Kene terus lagi apik. Anang donya iku sepira suwene mong bebasan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo tambah sregep ngibadahe bendo mulya dunya tekan akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan bidawami mulkilahi. Nek lagu iki ana sing ora iso ketok nek ora tau teknik wonge. Kuwi lagu terkenal iwak bandeng apa iwak sepat. Wong yen gendeng ora wajib nglakoni. Ditanggane sampean sing ora salat ki gendeng kabeh ke Mbah. Tuku beras diwadahi karung soklat. Yen ngaku waras ya kudune nglakoni. Tanggane kula niku waras ning mboten nate salat Pak Usman, kentir niku asline. Ana donya pira wene sedhela diumpamakake kaya wong mampir ngombe. Kehidupan dunia niku sementara dibanding kehidupan besok nong alam akhirat. Ngono lho Bu. Ayo sregep ngibadahi muga-muga mulya donya akhirate. Allahumma. Urip iki ora mung jajal-jajalan, nanging urip iki prasasat ujian. Wong kang lulus munggo kersane pangeran, wong kang taat
ngamal kebagusan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Gesang nang tulung nang Magelang ora gek njajal urip, gek diuji ro Gusti Allah. Sing lulus ujiane sinten Pak Usman? Allah ngendika nang Quran, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dari diciptakan hidup kemudian mati adalah rentetan ujian. Sing lulus ujiane ayyukum di antara kita ahsanu amalah. Angger wong kok ngamali apik, ngamal hablum minallah apik, hablum minanas apik, berarti lulus ujiane. Bungah ngibadah susah ya tetap ngibadah lulus ujiane. Allahumma mula dadi wong aja angga-angga nek ana men krasa ora wurung bakal temumpang pundak. Pundake sapa? Tanggane. Sing belanjaake sapa? Sing masangi tratak sapa? Sing nglayati ring bandongan ra pethuk wonge sapa? Tanggane. Sing nguduk luwih nang kuburan sapa? Masang gendera lelayu sapa? Intine wong urip tekan mati gaweane ngrepoti tang. Ora rukun gebang. Nek matek men ngurek. Oh ya siap. Piro? Oh 3 juta. Bu. Nah niki pun tekan kubur lurup raine dibuka, digladaki, diuruki, diida. Doarak ngalami kabeh nggih. Heeh. Sing arak ngrumini nggih nderekaken sugeng tindak. Ya Allah niki. Pak Usman pripun? Tapi gek urip bandane akeh Pak Usman. Bondo akeh. Iki ana terusane. Niki. Jero kubur iku peteng uga rupa, yen wis nyemplung ora butuh pakanan. Ndak menati mireng kabar mayit njaluk kiriman martabak. Nek ana mayit ngragas ya. Ora butuh kiriman segolawuh. Sing dibutuhke dongane sedulur dongane. Sedulur sing donga pripun? Minimal Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal lil ladziina amanu rabbana innaka raufur rahim. Anak sing donga pripun? Minimal Rabbighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wong pengen iso ndonga ngono ya kudu kon ngaji kok, nggih napa nggih? Niki. Tapi Pak Usman pripun? Pas urip bandane paling akeh paling sugih sak tulung, tak omongi. Bondo akeh lamun mati ora melu, bojo ayu malah becake sing nemu. Wah, tau nemu yang guyu kae. Sing nang kubur jerat-jerita tangisan, sing nang tulung malah rebutan kapokmu. Saiki kok kapan? Milo isih ana wektu. Alhamdulillah. Bulan Ramadan harus maksimal kita gunakan. Disebut sarun adimun ono keutamaan kathah nang bulan Ramadan. Yang pertama, begitu masuk bulan Ramadan, bagi kita orang beriman ada ibadah tambahan ning hukume wajib. Nopo? Poso.
Wajib rutin tiap hari sholat 5 waktu. Begitu bulan Ramadan teko ada wajib tambahan. Wajib ning tambahan hanya di bulan Ramadan poso. Yang kedua, ono amalan sunah ning amalan sunah niku mung iso ditindakake nang bulan Ramadan. Napa? Salat traweh. Dan nanti wonten teng daerah Tulung ono kiai sasi mulut ajek traweh. Mila upama ana wong Islam nang Tulung, ya poso Ramadan ya salat 5 wektu, kok ndalune mboten traweh rugi. Sebab nek rampung bulan Ramadan, ya rampung traweh, kayak kesempatan ora direbut rugi. Bahkan kedudukan salat traweh niku nyuwun sewu, arak dadi wasilah dosa sing wis kliwat di ngapura kabeh. Allahumma. Termasuk keutamaan bulan Ramadan, Al-Quran diturunkan pertama kali, wahyu diturunkan di bulan suci Ramadan dengan peristiwa nuzulul Quran. Bahkan ono malam yang sangat mulia, nopo Lailatul Qadar. Pinuju awak dhewek nglakoni amal sing apik, kok Allah nakdirake wektu niku kok Lailatul Qadar. Pisan lek minda apik khairum min alfi syahrin, luwih bagus timbang nglakoni bagus niku 1000 sasi lawase. Alhamdulillah. 1000 sasi niku pinten tahun, Bu? Kathah leres. Jawaban singkat benar ning wegah mikir. Ya nek ditung tenan 83 tahun langkung kawan bulan. Nyandak ora iki doang. Muga-muga Allahumma. Nggih. Pak Usman, pripun? Kula niku nate mireng nuzulul Quran niku turune Al-Qur'an. Leres. Lailatul Qadar nggih tumurune Al-Qur'an. Leres. Sing bener pundi? Bener kabeh. Mung nek nuzulul Quran niku diturunkannya wahyu pertama Al-Quran saking Allah datang Kanjeng Nabi, surat Al-Alaq ayat 1 ngantos gangsal. Kemudian diturunkan berangsur-angsur. Nek Lailatul Qadar ngendikanipun Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, diturunkannya Al-Quran secara keseluruhan dari Lauhul Mahfud datang Baitul Izzah. Pinten keseluruhan niku 30 juz, 114 surat, 6666 ayat. Baleni, pinten juz? 30, pinten surat? Ana sing nggih. Pinten ayat? 6626 ayat. Lah, diturunkannya secara keseluruhan niku diarani Lailatul Qadar. Dan nek nuzul Quran kapan? 17 Ramadan. Nek Lailatul Qadar diancer-anceri kali Kanjeng Nabi. Taharrau Lailatul Qadri fil witri minal asril awakhiri min Ramadan. Golek ana Lailatul Qadar iku nang tanggal-tanggal ganjil 10 hari akhirnya bulan Ramadan. Berarti 21, 23, 25. Napa? Selawe. Ha kok malih? Selawe, 7 lawe. Ki jane sing bener ki sing ndi? Wonten selawe kok njuk dadi 27 meneh, 29. Carane golek Lailatul Qadar pripun? Wonten hadis nerangake Kanjeng Nabi begitu 10 hari akhirnya bulan Ramadan mengencangkan ikat pinggang, gugah-gugah keluargane kon nambahi enteng lek ngibadah. Ngoten nggih. Loh, hebatnya malih bulan Ramadan kalau Allah menghendaki satu kali kita berbuat baik bisa pahalanya lipat 1000 kali. Alhamdulillah. Imam Nakhai rahimahullahu taala ngendikaaken saumu yaumin min Ramadan afdalu min alfi yaumin. Puasa sehari di bulan Ramadan lebih afdal daripada 1000 hari di luar bulan Ramadan. Oh, siji banding 1000 utama sing siji. Nggih nek dikaji. Puasa sehari di bulan Ramadan adalah puasa wajib, 1000 hari nek di luar bulan Ramadan mesti ora poso wajib. Nggih napa nggih? Paling ya ibu-ibu nyarutang ya. Sing diutang kuwi ndak ana ndablek-ndablek kae. Nggih, utawa poso nadar atau poso sunat. Wa tasbihatun fihi afdalu min alfi tasbihatin.
Membaca tasbih sekali di bulan Ramadan lebih afdal daripada 1000 tasbih di luar bulan Ramadan. Nek desa kula salat tarawih dileti ngwaca tasbih. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Shallu salatan tarawih jami'at rahimakumullah. Alhamdulillah sudah tarawih nek ngono berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mireng ngeten iki to Pak Kiai nek mboten ngaji teng mriki iso salah paham. Krungu ning orang ngaji salah paham. Salah paham itu anggar dingu kesuwen dadi paham salah. Indonesia kan banyak paham salah karena diawali dari salah paham. Jajak krungu ning orang ngaji jajal muni. Dian nang tulungke saiki ana Islam sesat. Piye to? Sasi ruah wis lekas traweh. Sore sisan. Ora ngaji kakang cangkem. Sing akhirnya aku kayak ngerembuk kok. Dadak dileti maca tasbih, maca sholawat, maca donga, mumpung ganjaran dilipat gandakan. Alhamdulillah. Wa rakaatun fi khairum min alfi rakaatin. 1 rakaat di bulan Ramadan lebih bagus daripada 1000 rakaat di luar bulan Ramadan. Ngitung ganjaran sholatnya paling gampang Ramadan. 5 waktu ini 17 rakaat, 17.000. Qobliyah ba'diyah tambahake, duha tahajud tambahake, traweh saatnya tambahake. Jumlah oke ora karu-karuan. Ngono ning takon. Jamaah senenang kan kula takon. Mbah Sepuh, Pak Yai, alhamdulillah kajeng dipeluk bulan Ramadan. Nggih, Mbah. Niki tutupang senenang to Pak Yai? Nggih, Mbah. Ganjarane salat oke kathah nggih Pak Yai. Kathah, Mbah. Yo nek kathah ngoten ajeng damel napa to Pak Kiai? Kula jawab, Mbah, ge nembel winginane pas Sinoman lali ora luhuran. Wonten to wong Sinoman nanti laluhuran to? Wong teko to niki? Nggih, kudu ngapa? Yo bablas ngiring nganten ring kali angkre ora as. Barine kesoren ora mang. Awake saya mripate ngantuk blek ora i. Tangine krinan isin ora subuh. Ora oleh tembelan Ramadan dedel duel. Untung arak kepethuk bulan Ramadan ki nembel kurangi ibadah. Alhamdulillah. Mila disyukuri, dimanfaatkan maksimal. Ngoten nggih Bu nggih. Setiap kesempatan kita maksimalkan untuk ningkatake taat ngibadahi marang Allah. Muga-muga rampung poso, mundak pangkate la alakum tatakun, dadi wong sing bejo donya akhirat. Allahumma amin. Rampung pengajiane tambah kuat imane, tambah enteng ibadahe, tambah sregep jamaahe, tambah rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane, urip sarwa kecukupan. Pengen cukup napa sugih? Sugih apa cukup? Dongane nirokke kula bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apal? Insya Allah. Sing mulangi gak mingkem ki rong apal. Jal sing mulangi cah cilik 4 tahun kepengker apal perah. Wong kok ngene kok di kae kuwi apal ki. Bosan kuwi apal ya baleni. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun apal? Yo durung maning aja kaya kaya mbak ini pada ngelambari nyone kaya kaya lah. Nyom lebih pada durung apa pada keloean mbok. Sebenarnya kaya mantune ngono sama kaya mantune. Nyong durung duwe mantu standamu menis tayang bahasa ngapak nyong. Lah amare bocah Tegal, Brebes, Pemalang, Purbalingga, Purwakarta, Banjar, Banyumas, mbok kalau Cilacap kaya kowe. Pisan maning ya. Pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika
amman siwak. Pun tak arteke. Allahumma ikfini bihalalika an haramika ya Allah. Mugi nyekapin jenengan dateng kula kanthi rezeki halal yo pisah sing haram. Allahumma waghnini bifadlika amman siwak. Nek bakat sugih waghnini lan sugihaken kula ya Allah bifadlika. Kula pengen sugih atas fadl atas kersa panjenengan amman siwak aja nganti sugih saka saliyane Gusti Allah, aja nganti sugih mergo ngingu petek kok tuyul. Petek misterius. Betike langka kandeng-langka itu suke ya berarti petek ya. Iya nang petek misterius. Ya nek suke muga-muga atas kersane Allah amin Allahumma. Mboten suke mboten masih penting cukup mulia bejon donya akhirat amin Allahumma amin. Amal jariah pikantuk 3 yuta gangsal atus gangsal ewu langkung 700 rupiah. Sing 700 iki monggon sapa iki? Lho sak miliar kelangan 700 rupiah ora gana apa nggih napa nggih? Atas nama panitia pembangunan Masjid Al-Muttaqin menghaturkan jazakumullah hasanal jaza kasira fid dunya hatal akhirah. Mangke baik kita aturaken dateng ketua takmir masjid Bapak Kiai Haji ngono nggih. Nggih, mun siri nggih ngaten wae. Monggo kapungkasi mawi doa nyun ridho nyun rahmatipun Allah. Ala hadhihi niyatis shalihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalil akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa sultani alaihi ya Allah. Wa lihanna mudabi anu mazu insyaallah ta'ala ya anta maqsudi wa ridaka madlubi hatini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa sabiqa qadri amidan adim. Allahumma rizqna fahman nabiyyin fa khidal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina la qaryatina tulung waj'al talamidina talamidatina min alil khair wal min nafi walis salati wal dzikri wal qur'an tuqala taj'alna wa iyyahum min alisari wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma ij'al wa taqabbal wa azil sawaba ma qara'nahu minal qur'an wa mahlalna masabbana mastaghfarna wa ma shallaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi majlis mubarakati atawasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan samiladati ruhi habibina wa syafina wa lana Muhammadin sallallahu alaihi azwaji wa ali bain wa jami ikhwanin wa suhada syamjil khuran sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu jamil malaikatil muqarrabin jamil minal khusna sahih Abdul Qadir Jilani summa al-rajami ahlil minal muslimin wal muslimat sayyidina abana wa ummahatina jadina min masyayikhina khususan waliullah muassis qaryah Tulung ya tunggul bilang alladzi ucaitu fi sabilillah wasisilaman hadra fi adal majlis kulluhum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fanhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum Allahumma anzil rahmah wal maghfirah li jami' ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa kulli jannati Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum khufratan min khufran Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira mahtim lana bi khatimati sa'adah tim lana bi husnil khatimah Allahumma ikfini bi halalika an haramika wa khnini bi fadlika aman siwak rabbana ighfir lana wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa baraka wasallam subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu malfiq lakum tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.